Kula badhe nyritakake kegiatan kula dinten-dinten Ramadan. Diwiwiti saka sore niki kula biasane muter-muter nitih sepeda motor sekalian balik ten asrama. Kula ngliwati alun-alun Cangkreplor. Kathah tiyang sadean takjil lan jajan kangge posiam. Selajengipun kula lewat daerah Sidorejo katon sawangan gunung lan sabin kan endah banget. Saben isu uga kula lan rencang-rencang ten asrama masak kagem sahur saben dinten lan gantosan kaya biasane. Saben rampung sahur kita sedaya nanggo wekdal subuh. Kula lan rencang-rencang salat bareng lan maos Al-Qur'an kalih lembar kadang nggih luwih. Sore uga sami saderenge buka siang kula lan rencang-rencang terus malih sinambi nenggo adzan buka. Selajengipun kula lan rencang-rencang traweh sesarengan.